Kok iso yo? Halo, assalamualaikum Ayang Papi. Waalaikumsalam Mi. Gimana ini maksudnya Ayang Papi? Gimana piye to sing dikarep nih? Kok tiba-tiba ya? Sudah berapa hari, berapa jam, berapa menit, berapa detik Papi itu nggak pernah loh ngubungin Mami lagi. Lah mbok kira omah nganggur apa piye? Wong kene dhewe sibuk makani sapi, makani wedhus kok. Aja neh dolanan HP. Mangan kuwi lho ngantek klendran. Setiap Mami hubungi selalu bilang makani sapi, makani wedhus, nyomber sapi. Lah tarang dina-dina gayane kuwi kok. Sapi dipakani ya bongkong. Malah macang kamu yang tak comber loh Papi. Lho, kok jaran. Kok bisa ya? Lah tarang ngoni-ngoni sak diabrek kok ora iso piye to. Terus tiba-tiba WA Mami mak kelunting bilang lek mau nikah lagi. Yo karepku ben enek sing ngewangi awakmu to Mi, ben gak repot. Mami kurang apa Topi? Kurang apa? Enek kurange jane. Lah awakmu kan kerja adoh. Engko nek aku ra binah kan enek sing ngopeni aku. Kamu minta wedhus kemarin tak belikan toh. Kamu minta sapi tak turuti, ya toh. Kurang apa lagi? Kamu lho ndek omah mek Batang sampe Badok tok lho. Bayaran. Lah rumangsamu sing ngopeni sapi arep dus sapa? Kok iso ngomong batang tok? Iya jek kurang, ya toh. Yo kurange mergo ora enek sing ngelus-ngelus kuwi lho kuwi. Mami tuh cuma mau kamu itu kalau Mami PC itu diangkat temani Mami saat kerja. Ya senajan nek layar kiraimu mek puweteng dedek. Ya pas telepon lho aku nang kandang, piye lah arep ngangkat. Tapi aku cinta padamu. Aku lho yo cinta rumangsamu. Nyapa to jane kok muring-muring. Loh, aku ki gak marah-marah loh, Papi. Aku ki ngomongi. Lah ngomong kok karo ngegas nek ra nesu apa sih? Mami kurang apa lagi, Jajal? Berapapun kamu mau, berapapun kamu minta tak transfer ya toh. Iya, aku ngerti nih. Cek tangga kurang. Lah sapine lho suwe-suwe saya gede, yo akeh ragate. Kurangi gur aku renek sing ngopeni kuwi lho nang omah. Apa yo salah nek rabine. Ya wes, iki mus nek perlu semuanya dana sing ape mbok nggih rabi kuwi tak dananane. Tenan ora wi. Lah kok ujug-ujug kok langsung berubah pikiran iki lho. Aku sing biayai wes. Dari mulai kowe munggah nyanggun pelaminan sampai kowe mlebu nyang liang lahat. Lho, kok jaran kok bahas teko kono to. Tak ikhlasne kowe dijiko sing kuasa kowe ya tak ikhlasno. Cangkemmu lho mi nek ngomong kok anggem jeplak. Muni ikhlas kok ngomongnya karo nesu-nesu. Ora nesu nyapa, aku ki ngomongi. Wong ora nesu kok ngomongnya iso gladrah. Yo gak, aku ki gak ngetak. Ini tuh cuma tekanan-tekanan suara saja toh. Yo wis ra sida rabinah nih. Lah wong suaramu arep kon judi yo. Sembuh aku ape kerja. Yo mi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.